Halo kanca-kanca iki lho. Esuk iki aku arep nang pasar ya to. Lah aku sak durung nang pasar kelewat kampung viral sing pernah mlebu TV nasional ya. Amarga wong-wongane kene iki ya terkenal duwe omah sing magrong-magrong. Ya ora mergo apa-apa, amarga kerja keras lan usahane. Nek nggon tanah rantau balik ning desa omahe wah alhamdulillah ketok elok-elok. Lah aku sak durung nang pasar ki ya lewat kene iki Tur. Lah wong-wongane ya greteh-greteh ngene iki Lur. Luar biasa. Lho, sampean delok kanan kiri ngono. Wah, omahe iki ya ketok magrong-magrong ya, luar biasa. Ketoke ya pengusaha sukses-sukses. Ceritaning cerita, rata-rata penduduk iki niku akeh sing merantau, masyarakat akeh sing merantau. Ya dodol bakso, dodol jamu, ya ngono kuwi. Nah, terkenalnya ya militan-militan, terkenal pekerja keras, gitu. Mulih ngono ya kadang 3 sasi, petang sasi, ana sing setahun pisan ngono. Kadang ana tanggane sing duwe gawe ngono kuwi ya ge mulih ngono lho, Lur. Lak luar biasa banget. Ya kerukunane terjaga banget. Mulih enek-enek pas tanggane iku ana sing duwe gawe. Kerukunane ya ijek ketok banget. Lah iki masjide ya ketok magrong-magrong ngene iki. Lho, masjide nek nggon kampung ngene ketok magrong-magrong ngono. Sakliyane kampunge iki terkenal karo masyarakate sing luar biasa pekerja keras. Ya tur greteh-greteh wong iki lho nalika aku liwat. Lah kan kampung kene iki ya terkenal. Nek nggon desa kene iki ya akeh sing anak-anake saiki wis sekolahe dhuwur-dhuwur. Ya ana sing sarjana ngono-ngono kuwi, ya akeh banget. Tur ya terkenal Lur. Akeh penghafal Qur'ane sing nek nggon pondok-pondok pesantren kuwi, bahkan dadi opo iku? Dadi pengurus nek pondok-pondok pesantren iki lho Lur. Nah, kanan kiri kanan kiri. Lah iki cek esuk iki do mulih saka pasar iki. Pasar tradisional, greteh banget ya. Anggere aku lewat ngono ya disapa ngono. Kok ngendi le, arep nyandi le ngono kuwi. Iki lho wong-wongane. Ya assalamualaikum aku ya ngono, ya toh. Waalaikumsalam ya mestine ngono. Lah iki beda kampung, iki kampung sak ngisore meneh iki. Lah guys ketok iki bangunan putih ya kaya istana opo iki istana luar biasa gitu toh. Lho, greteh men do tekok lho Lur. Nah, iki kaya istana iki. Lah iki ya terkenal mesti pengusaha-pengusaha nek ngene iki ya toh. Mesti pengusahane wis sukses ya. Alhamdulillah melu seneng ya toh lewat ngon kampung sing luar biasa ngene iki. Nah iki beda kampung. Lah iki aku wis meh teko ngon pasar iki lho. Delok engke pemandangane iki lho kanan kiri ya sor gunung ngono kuwi. Lho. Ya, tapi ya oke sing dadi petani, dadi peternak ya oke. Nah, tanpa mengurangi apa ya peninggalane wong tuwek dhisik nyambut gawe iki Lur. Nah, sing dadi tani, dadi apa meneh, dadi peternak, ngono ya akeh usahane ning omah ngono ki ya. Ya ngene iki lho, urip-urip ning desa iki. Lah iki meh tekan pasar aku Lur, akeh mesjide ketok ya. Pasar sampinge masjid, sampinge kelurahan maneh. Wah, ini esuk ngene ya rame pasar tradisional bukake seminggu pindho legi karo pon. Lah iki tekan Lur tak parkir dhisik. Nah, parkir kene aku kulaan tempe ceritane iki ngono lho Lur. Ya, nah iki kulaan tempe ning kene iki. Engko tak sepilno meneh liyane ya nggon kahanane pasar.